saumpama kapan bayangku bisa gagang lintang rangkelintang rembulan aku sabar kuatir rambut sabar makaring marang harakan sangar ralakan mau mama tangga tumiti sing tirta anggena lesi longka-longka ketika. Tepuk tangan untuk Deniken Salindri Bolo. Iya. Selamat malam Wilujeng Dalu, good night to Deniken Salindri. Selamat malam. Kok suarane serak bintang? Iya, kan Apa aku lagi sakit? sakit, Oh. butuh obat. Wah, iki. Kamu Lah, bisa ngobati nggak? apa? Kamu bisa ngobati nggak? Batukmu, bindengmu. Iya, Piye obatnya piye? dicutruk. Napas buatan loh. Ora no. Ora, Biasanya nek cah cilik ngono kae nek bindeng utawa pilek iki biasane mbek Wong tuane. wong tuane dicucuk ngono lho Mas. Masuk dalam kok nyucuk embel. Ndak kamu sayang nggak mbek aku? Ya udah kalau kamu nggak mau Mas Badar aja. Hei! Aja memang ini kene dapuk kiai. Dadi bagian doa meneh kene. Doa kok gunungane mubeng-mubeng itu ngopo. Ya, malam ini kita ketemu di alun-alun Nganjuk. Iya. Kita tahun 2022 kalau nggak salah kita juga ketemu di alun-alun Nganjuk, Iya. Hari Bayangkara, Hari Koperasi. Ini kita ketemu lagi di alun-alun Nganjuk dalam rangka hari jadi Kabupaten Nganjuk ke 1087. Gimana? Mati Mike. Oh wes wes. Udah. Iya. Ya kita doakan buat warga Nganjuk. Ya. Semoga semakin sejahtera. Amin. Semakin sehat semuanya. Amin. Semoga semakin lancar rezekinya. Amin. Bisa nanggap Mas Akbar dewe-dewe. Amin. Akbar tok tapi. Lah nikahnya dijak ora? Ora. Lah nyapa? Hah? Lah nyapa ora dijak? Ini kan sakit. Oh, ya kok nek wis sehat. Nah, Iya. Ken ini tadi baru pentas kemana apa dari rumah atau dari Ini pentas? tadi siang tadi aku di Blitar. Di Blitar. Terus habis itu bablas ke Madiun. Madiun. Terus langsung ke sini. Oh, ke sini. Iki bot-bote ngeboti Kabupaten Nganjuk. Peti sampean dong. Oh. Lek Akbar na ya ora tak tekani iki mau. Nek rabar lu nglarane omah ya. Jane. Oh, gandeng ya wis ya. Tapi aku ya berpesan untuk Deniken Salindri. Kenapa? Nama yang semakin menaik harus jangan lupa dijaga kesehatannya, makan teratur, istirahat cukup. Itu perlu, ya toh. Aja mergo anu kok lali mangan, keri mangan, mangane telat terus ora maem. Ini tadi no aku no belum makan seharian loh Mas. Lho ngono kuwi kan aku ya ning rasaku kan ya malah bingung to. Aduh Deniken iki kok iso tampile iso totalitas maksimal poga. Lah kamu tadi nggak mengelekkan aku. Lah iki mengelekane basa endi ya, Rok? Kan biasanya kan kamu mengelekkan toh. Piye nek ngelingne? Yang udah makan gitu. Kok tadi ndak? Oh, tadi masih fokus ya, fokus sama wayangnya ya. Iya, tadi masih Gladi bersih ya gladi tadi. bersih. Sampai lupa sama aku ya. Yo enggak lupa, kan ketemuannya kalau di panggung kan lebih match gitu loh Deniken. Oh, gitu ya. Ya maaf kalau tidak bisa mengelekkan kamu. Iya toh, nggak apa-apa. mengelekkan Tadi yang mengelekkan aku udah banyak sih. Tapi kalau bukan kamu aku ya nggak mau makan gitu loh. Nggak tahu sih gue tuh kenapa sih kayak gitu sih gue lu mah. Nggak mau. Nek ra karo aku mosok ora maem ya kudu maem tetep ora ora nafsu. Dek kene no ning grup Asta Pratana nek sing taksir len Mas. Sapa lho? Siapa ya? Lek Mas Faris oga. Sapa? Mas Badar ae. Lah nyapa Mas Badar, Mas Badar. Lho tansaya ganteng lho suwi-suwi kira Mas aku. Ya ora ke umure wis tuwa ke. Lah tapi kan rong rabi. Ala rong rabi ke ya bener rong rabi, tapi ya wis ibarate anu Ya wis ra iso entuk adike entuk mase ae. Hei!
Karo mas aku ya aja. Kae wis anu kok, wis ana calone ya. Sopo? Yo mbok sapa wis ana calone. Oh, to Mas batalno lho, Mas. Wis ana. Batalno. Wis aja ngetek kok tekon terus. Mas aku ken saliman karo aku rong saliman karo aku ya ampun. Belum yo kesini dong. Mosok aku ning ngisor to. Lah ngono lho, heeh. Ya kamu nggak mau ndek ngisor, kamu mau di atas. Maksudnya iki salaman. Ya wis kamu di atas, aku tak ning ngisor. Ya padha sejajar Mas Teh. Sejajar. Kamu tadi mendem ya? Ora ngamur. Kok ampunya brang-brang? Oh, kamu ngentut ya? Ora. Oh, berarti aku. Wis ngawur salaman sih. Aduh. Luar biasa. Kamu tadi cawik toh? Cawik to ngamut ya. Kok bau pesing tangane? Anu, enggak tahu tadi Bang. Habis nyongo tadi. Anu, ini lihat tuh penonton penonton tumplek-blek di sini masyarakat Nganjuk. Alhamdulillah. Ini bukan hanya Nganjuk yang menonton. Tadi kowe nyapa to ndemek jarikku. Iki lo ngelapi umbel lho, Mas. Wis ngelapi umbel ning jarike dalang kok ndemek roh jarik kuwi kudu piye ngono maksud aku. Lah jarik kita lo sama. Ora iki ora bedono kok ya. Oh iki lek kunukane kan ta? Iya ta? Iya ta? Iya ya, iya, heeh. Ora titen aku, Dik, ora titen. Kamu ngomong apa tadi? Sing ndi? Mbah, lagi mau tas ngomong apa? Ini masyarakat yang hadir di sini bukan hanya masyarakat Nganjuk, tapi di luar Nganjuk. Iya, tumplek-plek, ada yang dari Semarang, ada yang dari Magetan, ada yang dari mana-mana loh Mas Anggite. Toh ini tadi ya, YouTube-nya Asta Brata itu penontonnya ada berapa kamu tahu? Berapa? Aku tidak lihat YouTube. Banyak. Ada berapa? Gak tahu kamu. Gak tahu. Masa aku kok malah ada 20.000 lebih. Wah, 20.000 lebih pasang. Iya, nek aku aku ya, Mbok. Malah gayamu. Oh, tak ngene tok kok au luar biasa. Iya, aku kemarin tuh pas Mas Akbar ndalang itu, aku ki ndelok pas karo Abah Kirun. Oh, di SMP 5. Abah Kirun ki nyebut jenengku nyapa to kok sampean kok langsung ngeprak wayang iki. Piye nyebut jeneng piye to? Oh, nekokne didikan ngono to. Ya kan orangnya nggak ada gitu loh. Maksudnya orangnya nggak ada kok disebut-sebut gitu maksudnya. Malah kamu aslinya menjaga perasaannya siapa itu toh? Enggak. Dan lainnya toh. Enggak kok mesti ngono kuwi enggak ya, Dek. Enggak. Ya kan maksudnya sampean tidak di posisi SMP 5 gitu loh. Kalau ada sampean enggak apa-apa. Wah, luar biasa. Yo saiki ini tadi ada Bapak Bupati. Raine dalang dipuluk iki Mas. Ada nih gorengan. Apa matur apa arepan? Iya, buat Bapak Bupati Sugeng Rawo, Sugeng midhangetaken, Sugeng apa Mas? Sugeng Mirsani. Sugeng Mirsani ya ta. Bapak Bupati ini penggemar Agni Lovers. Waduh, sok apa kuwi? Agni kuwi singkatan apa kuwi? Agni singkatan apa? Maksudnya masyarakat kan nggak ada yang tak masih banyak yang Agni ki aku Niken. Oh. Singkatannya. Oh. Akhirnya Akbar ini ya gitu. Oh, Agni ki apa? Agni ki Akbar Niken. Oh, Akbar Niken. Pak Bupati. Oh, Pak iya. Srihandoko. Dan ini nanti ya Thomas. Apa? Wong-wong ki dorene kabeh ki mengharapkan kita duet. Oke, siap. Tapi duetnya kok ya Mas lek wis wayangane kukut. Lah aja saiki tok. Lah duet wong ngresik-resik alun-alun kok piye. Ora aku duet. Ini tadi sudah ada banyak buket loh Mas. Oh, buket. Aja kamu kok empuk sekali toh? Empuk toh. Suwirang ini toh. Bukete. Lah iki lho buket. Aku iki berpentas mesti untuk buket. Apa kuwi? Ngene. Apa kuwi? Bawa sini Mas Heru. Wah, kuwi akeh ramblo kuwi. Itulah semua lo buat aku. Iya, percaya. Nah, ini Dunhill ini punyaku ini. Betul. Rokok yo nggunaku no.
punyaku ini. Ah, iki lho, hari jadi Nganjuk ini banyak yang Ini membawakan- salam gemati dari via WA ANBC. Ya, iki lho, hari jadi Nganjuk disponsori boneka iki lho. Wes Ya, oke ini banget ki. Heeh. Weh. Lah ini buat aku ini yang 50-an ini. Kamu Iya. kan udah banyak uang toh. Anggur duit yang ngedek ya. Ya ben ngetek kok duit gak penting gak ngetek wong lanang. Iya, ya. Ya ini dari So diembruk nek kene kabeh wis. Heeh. apa? Iya, gini Oh bocor. dari siapa gitu tok lo Mas. Ya, ini dari Hong Kong. Bunda Ini dari Hong Kong, Bunda dari Susi. Bunda Susi Tuh, podo. juga. Miskin kok mending tau dijejer-jejer dadekne wayang. Heeh, ngono wae kok. Nah, udah banyak sekali ini. Oke, terima kasih untuk yang telah mengirimkan buket. Semoga Ya. dapat balasan. Oke. Ya, amin. Ini sebelum menaikkan bintang tamu yang satunya, Mas Kopet, Mas Dodo. Oh, ada bintang tamu. Oh, ada pelawaknya. Oh, ada enggak. pelawaknya. Enggak ketok lo enggak rayu matanya aku. Lah belum naik kok Iya. Tadi kan ada yang permintaan katanya sampean kita duet dulu. Oh, gitu. Oh, mau duet dulu. Iya, duet dulunya di depan. Oh, dengaran sih. Nyapa kok dengaran. Duet Iya. apa? Ini tadi ada krunya Mayangkara juga hadir loh, Mas. Iya, siapa? Krunya semua, kru Mayangkara juga hadir. Jadi di sini tuh ada Mayangkara VS Astabrata. Mana wayang? Di situ. Lambeku pada di WC. Upek-upek. Ayo. Apa ya? Penak-penak wae, yo. Apa aja? Ya. Ya, oke. Dimu terusno, Mas. Oke. Heeh. Andene yo anek ceblok yo gocelan aku. Oke, kita untuk pembukaan duet dulu. Oke, Dek? Oke. Siap. Monggo, Mas Mendang digarap. Nanti kalau udah bait kedua maju. Oh, gitu. Iya, ini kita meratani dulu yang di sebelah sana soalnya banyak di sebelah sini banyak kersane ketinggal kabeh. Mas Karis, aku cepotno ki, Mas. Miku, Mas. Kenapa kok kamu nggak ngongkon aku? Mbok tali paten. Mbok tekek aku. Ini miku tolong dipegangkan dong. Mas. Loh, Mas Karis. Ini kene kon mudari bu winter. Ish. Ya. Ya. Oke. Ya. Yuk, untuk pembukaan Mukadimah Limbuan. Monggo Mas Arya. Ya. Oke. Bayo penontonnya. Ya. Yo. Tekone. Dewa Tresna untuk masyarakat Kabupaten Nganjuk. Bakal tak lakoni. Kemangan sawiji sing tansah tak kami. Kok sabar lan tetenangan teni. Yen mangkono yo bareng tetunggo hanya nyuwun marang Dewa Tresna. Ayo maju. Ayo. Gendong no. Gendong aku. Menyapa masyarakat Nganjuk. Wis kedatangan kelangan teni ndika laga tresna nanging kelara ati iki
wis kasep tekaku jebul kowe wis ana sing duwe aku bingung kok ngene batine asik Sing duwe sik kae sapa ya? Sing duwe sik kae sapa ya? Mbok terima kasih. Yo kembali. Gendong ukur kene kok gendong. Sampai kon dhuwur. Oh iya, ayo bareng. Gendong kuwi lho jare. Gendong aku jek dalang sewengi ya mengko. Ayo bareng yo. Abang masak bare sak bite kok kon gendong gajah. Sidane. Heeh. Sikil kamu pliket bintang enggak? Mas Faris tolong dong bersihin. Oke. Lewat sini. Apa mak aliman kuwi kiai utawa ki ageng aliman. Oh lagi ditunggu-tunggu datang ya ben nunggu sik. Iya. Diteruske. Ngeliman dadi ana-ana ki ana sing diarani air terjun nduk ana ing ngeliman kuwi nek cara biyen air terjun kuwi mau tujuane nggo mayokke waranggana utawa mayokke sinden ngono tenan kuwi tenan nek pengen dadi sinden luwaris adus ning kono ning ngeliman kono 7 dina 7 bengi ora sasapan oh iya ora kelambenan ngono kuwi oh iya kuwi cara biyen ngono oh iya apane sing ngedusi dalang no bae. Ora wi gur guyon. Iya, dawuhe para sepuh, para pinter biyen ngono. Ha iya. Dadi Nganjuk ki kaya akan budaya, kaya akan wisata. Oh iya. Upamane ana meneh wayang timplong. Iya. Kuwi anane ning Pace kono no. Oh iya. Biyen dalange yen ora kleru ya kuwi panjenengane Ki Jokandar Jahnawi. Beh, wayang timplong, Mak. Ana meneh ya kuwi sandur, kuwi kanggo babat alas nek cara biyen, ngono, Mak. Mula akeh banget kesenian kang mapan ana tlatah Nganjuk saben antara mangsa nganake wujuding lomba utawa kuwi festival utawa lomba apa ngono. Ning Surabaya nganti tekan Jakarta Nganjuk niku mesti unggul. Oh ngono, Mak. Mergo hambudaya ya, Mak. Hambudaya. Mergo saka budayane kuwi dhuwur, mula dadi ya kuwi mesti selalu unggul di daerah manapun. Wah iya ya Mak iya. Alhamdulillah. Iki sowan komplit Nduk kanca-kanca saka Sanggar Seni Astabrata mijil saka Jalan Mastrip. Nggih. Gandung Kidul wayang gamelan gawan saka ngomah. Iya. Kabeh digawa ora ana sing dikerekke. Iya. Kelir tak dawake sing dawa 12 meter. Iya. Dasare panggonane yo Bawira. Heeh. Iya ya Mak disumbutke no. Iya. Kembali ke benang merah sing baku biyung ndongake apa ning rangkaian adicara hari jadi Nganjuk iki. Dongaku cekak aos no. Piye? Muga-muga sak rampunge ringgitan Kabupaten Nganjuk dadi ya kabupaten sing baldatun thayyibatun warupun ghafur. Gemah ripah loh jinawi kareta tata turaharja murah sandang lawan pangan adoh saka bencana alam. Allahumma amin ya robbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil.
Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mong limang wektu kanggo brasta mungkar lan nafsu aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanmu Pagelaran malam hari ini juga disiarkan langsung lumantar channel YouTube Astabrata Media. Oh iya, Jadi sing memantau ora ngomongake sing ana TKP nanging seluruh dunia para pecinta seni dan budaya khususnya wayang kulit padha mirsani anggone Kabupaten Nganjuk ngadani hari jadi ke 1087. Alhamdulillah. Nduk, piye? Iki aku nampa dawuh sadurunge ngaturke lagu-lagu kang sarta para bintang tamu. Gandeng iki Pak PJ Bupati mau sore durung sambutan. Iki kepara mau lagi rawuh. Ora ketang sepatah dua patah kata. Tak aturi Pak PJ Bupati paring dawuh. Oh ngono. Mong. Kan telat to, Pak. Oh nggih ora apa-apa, Pak. Ya, iki friend kabeh kok iki ya. Iya. Yo nanjake para bintang tamu. Tak durunge Mas Komet, Mas Dodok munggah panggung. Dik niki tanjakne sik. Oh iya. Ya, atur paring panglipur marang para masyarakat dalam rangka mengeti hari jadi Kabupaten Nganjuk ke 1087. Oh iya. Yo dos sepatono kanggo pemanasane Dik Niken Salintri. Ya yuk, monggo dados. Monggo.
beda atiku sing tirta saumpama kapan bayang aku bisa gagal lintang rangkelintang rembulan aku samar kuatir lamun to cabang sakar maring ora-ora kanceng par ngelak kanten mau nanggo domete sing tirta kanggo nalasi longka-longka hatiku Betikan Salindri dalam hari jadi Nganjuk 1087. iya Oke. oke maafkan aku bintang ya Oke, ora apa-apa. Hei, kesusahan Mas Aryo kangenku ngambarakan nembus meka kangetang lintang sasulo padang rembulan tak golek nang ngendi si pacarino tak titipi kidon tegar jantong lalu ngitan lung-lungan kang rerambatan kamu serang ranggat jiwanya tak kirimi layang kitir tak sampir ki angin sumilir ora krasa siramu tansah tak pikir dina wengi wayangmu beda atiku sing tirta saumpama kapan bayangku bisa gagal lintang rangkelintang rembulan aku samar kuatir lamun to cabang sakar makaring harakan sangar ngelakang mau mama nanggo domete sing tirta kanggo nalasi longka-longka hatiku tepuk tangan untuk Deniken Salindri. Bolo. Iya. Selamat malam wilujeng dalu, good night to Deniken Salindri. selamat malam Kok suarane serak bintang? iya karena aku Apalagi sakit? sakit Oh. butuh obat Wah, iki. kamu bisa ngobati nggak apa? kamu bisa ngobati nggak Batukmu, bindengmu. iya Piye obatnya piye? dicucruk Napas buatan loh. ora no Ora, biasanya nek cah cilik ngono kae nek bindeng utawa pilek iki biasanya mbek Wong tuane. wong tuane kan dicucuk ngono lho Mas Mosok dalam kok nyucuk umbel. ndak kamu sayang nggak mbek aku ya udah kalau kamu nggak mau Mas Badar aja Hei! Aja memang iki kene dapuk kiai. Dadi bagian doa meneh kene. Doa kok gunungane mubeng-mubeng itu ngopo. Ya, malam ini kita ketemu di alun-alun Nganjuk. iya Kita tahun 2022 kalau nggak salah kita juga ketemu di alun-alun Nganjuk, Iya. Hari Bayangkara, Hari Koperasi. Ini kita ketemu lagi di alun-alun Nganjuk dalam rangka hari jadi Kabupaten Nganjuk ke 1087. Oh. Gimana? Mati Mike. Oh wes. Udah. Iya. Ya kita doakan buat warga Nganjuk. Ya. Semoga semakin sejahtera. Amin. Semakin sehat semuanya. Amin. Semoga semakin lancar rezekinya. Amin. Bisa nanggap Mas Akbar dewe-dewe. Amin. Akbar tok tapi. Lah nikane dijak ora? Ora. Lah nyapa? Hah? Lah nyapa ora dijak? Ini kan sakit. Oh, ya kok nek wis sehat. Nah, Iya. Dek ini tadi baru pentas kemana apa dari rumah atau dari Ini pentas? tadi siang tadi aku di Blitar. Di Blitar. Terus habis itu bablas ke
bablas ke Madiun. Madiun. Terus langsung ke sini. Oh, ke sini. Iki bot-bote ngeboti Kabupaten Nganjuk. Peti sampean dong. Oh. Lek rabar ya ora tak tekani iki mau. Nek rabar lu nglarane omah ya. Jane. Oh, gandeng ya wis ya. Tapi aku ya berpesan untuk Dik Niken Salindri. Kenapa? Nama yang semakin menaik harus jangan lupa dijaga kesehatannya, makan teratur, istirahat cukup. Itu perlu, ya toh. Aja mergo anu kok lali mangan, keri mangan, mangane telat terus ora maem. Ini tadi aku belum makan seharian loh Mas. Lho ngono kuwi kan aku yo ning rasaku kan yo malah bingung toh. Aduh Dik Niken iki kok iso tampile iso totalitas maksimal po gak. Lah kamu tadi nggak mengelekkan aku. Lah iki mengelekane basa endi ya, Rok? Kan biasanya kan kamu mengelekkan toh. Piye nek ngelingne? Yang udah makan gitu. Kok tadi ndak? Oh, tadi masih fokus ya, fokus sama wayangnya ya. Iya, tadi masih Gladi bersih ya gladi tadi. bersih. Sampai lupa sama aku ya. Yo enggak lupa, kan ketemuannya kalau di panggung kan lebih match gitu loh Dik Niken. Oh, gitu ya. Ya maaf kalau tidak bisa mengelekkan kamu. Iya toh, nggak apa-apa. mengelekkan Tadi yang mengelekkan aku udah banyak sih. Tapi kalau bukan kamu aku ya nggak mau makan gitu loh. Nggak tahu sih gue tuh kenapa sih kayak gitu sih gue lu mah. Nggak mau. Nek ra karo aku masuk ora maem, ya kudu maem. Tetep ora ora nafsu. Dek kene no neng grup Asta Bratana nek sing taksir len Mas. Sapa lho? Siapa ya? Lek Mas Faris oga. Sapa? Mas Badar ae. Lah nyapa Mas Badar, Mas Badar. Lho tansaya ganteng lho suwi-suwi kira Mas aku. Ya ora ke umure wis tuwa ke. Lah tapi kan rong rabi. Oh, ala rong rabi ke ya bener rong rabi, tapi ya wis ibarate anu Ya wis ra iso entuk adike entuk mase ae. Hei! Karo mas aku ya aja. Kae wis anu kok, wis ana calone ya. Sopo? Ya mbuh sapa wis ana calone. Oh, to Mas Batalno lho Mas. Wis ana. Batalno. Wis aja ngetek kok tekon terus. Mas aku ken saliman karo aku rong saliman karo aku ya ampun. Belum ya kesini dong. Mosok aku ning ngisor to. Wah, lah ngono lho, heeh. Ya kamu nggak mau ndek ngisor, kamu mau di atas. Maksudnya iki salaman. Ya wis kamu di atas, aku tak ning ngisor. Ya padha sejajar Mas Teh. Sejajar. Kamu tadi mendem ya? Ora ngamur. Kok ampunya brang-brang? Oh, kamu ngentut ya? Ora. Oh, berarti aku. Wis. Wis ngawur. Salaman sih. Aduh. Luar biasa. Kamu tadi cawik toh? Cawik to ngamut ya. Kok bau pesing nangane? Anu, enggak tahu tadi Bang. Habis nyongo tadi. Anu, ini lihat tuh penonton penonton tumplek-blek di sini masyarakat Nganjuk. Alhamdulillah. Ini bukan hanya Nganjuk yang menonton. Tadi kowe nyapa to ndemek jarik. Iki lo ngelapi umbel lho, Mas. Oh, wis ngelapi umbel ning jarike dalang kok ndemek roh jarik kuwi kudu piye ngono maksudku. Lah jari kita lo sama. Ora iki ora bedono kok ya. Oh iki lek kuno kokne kan ta? Iya ta? Iya ta? Iya ya, iya. Heeh. Ora titen aku Dik, ora titen. Kamu ngomong apa tadi? Sing ndi? Mbah lagi mau tas ngomong apa? Ini masyarakat yang hadir di sini bukan hanya masyarakat Nganjuk, tapi di luar Nganjuk. Iya, tumplek-plek ada yang dari Semarang, ada yang dari Magetan, ada yang dari mana-mana loh Mas Anggite. Toh ini tadi ya, YouTube-nya Asta Brata itu penontonnya ada berapa kamu tahu? Berapa? Aku tidak lihat YouTube. Banyak. Berapa? Gak tahu kamu. Enggak tahu. Masa aku kok malah Ada 20.000 lebih. Wah, 20.000 lebih pasang. Iya nek aku ya mbok. Malah gayamu. Oh, tak ngene tok kok au luar biasa. Iya, aku kemarin tuh pas Mas Akbar ndalang itu, aku ki ndelok pas karo Abah Kirun. Oh, di SMP 5. Abah Kirun ki nyebut